Barokah kanggo ana ing kene iki kowe kudu pilah. Ana ing kene iki kudu iso mbedakake endi ingkang minangka dadi kewajiban brasta angkara murka lan endi ingkang memateni marang sak pepadane ning tanpa dasar. Dimas, petungan nganggo dasar apa wae siadilan pun Kakang tetep luput. Aku tak takon karo kowe, luput karo benering menungso kuwi sing ngarani sapa? Luput kelawan benering menungso kuwi sing ngarani rasa. Luput salah. Salah yen nang endi? Luput karo benering menungso kuwi sing iso ngarani bener lan lupute kuwi ming sing gawe jagat, ming sing nitahke menungso. Merga tumrap Werkudara bener kuwi eneng pirang perkara. Ana 3 perkara, bener awake dhewe, bener bebrayan lan bener tumraping sing gawe jagat. Bener tumrap awake dhewe iki bener tumraping Werkudara ning durung karuan bener tumraping wong liya. Bener tumraping bebrayan kuwi saiki owah gingsir, saiki iso ngucap iya, sesuk ora, kosok baline, saiki ora, sesuk iso ngucap iya, tegese isih iso owah gingsir. Wondene bener sejati kuwi bener panguwasaning dat kamurwing dat. Apa sing ditindakake menungso yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metung nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat. Sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip. Yen pancen luput tak tanggunge dosane, nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat. Monggo miturut pitungane Werkudara, apa sing mbok ucapake mau bener tumrap awakmu dhewe, nanging ora bener tumraping bebrayan lan ora bener tumraping sing gawe jagat. Lire piye Dimas iso matur kaya mengkono? Merga kowe nggunakake rasa. Rasamu ngurmangsa dosa. Merga kowe karo aku mateni para Kurawa ning durung karuan sing mbok rasake kuwi bener tumraping sing gawe jagat. Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi dosa? Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi bener? Kabeh dipasrahke karo sing gawe jagat. Mula aja sok rumangsa dadi ponakane sing gawe urip. Aja rumangsa dadi prunane sing gawe jagat. Yen tumindak ngene luput, yen tumindak kaya ngono luput, yen kowe patrape kaya ngene salah, yen patrape kaya ngene kowe dosa. Sesuk kowe nek mati cemplung neraka, anggepe sing ngucap kaya ngono ki ponakane sing gawe urip. Iya Dimas. Mula Kang Sangga kuwi barep ora usah dadak di perwasa rasamu. Aja mbok penggali, aja mbok petung. Kabeh sing dilakoni jroning Bratayuda kuwi pancen wis ginaris dening panguwasaning Gusti. Pandhawa mengkari nindakake. Pandhawa mengkari nglakoni. Kowe iso nyebut wong urip ki 3 perangan, lair, netepi kewajiban lan mati. Kewajibaning Pandhawa mbasta angkara murka, mongko angkara murka nalika semono disandhang dening para Kurawa, tegese apa sing ditindhawuhke dening sing gawe jagat. Kowe karo aku minangka titah wis nindakake perkara bener karo luput, pasrahke karo sing gawe urip. Ngono Yayi. Ya,